Padang bulan padange kaya rina. Apa ora nek suarane lho. Lah iya. Ket mau ket modele sabotase nak karo aku. Jenengan nak semakin kompak, heboh, pun to kula jamin Pak Yai tekor. 50 apa ora ya kaya bodoh ya. Padang bulan padange kaya rina. Bu. Bentar. Terus piye? Piye kok aku lali pengajian rek katokan angin buantar melebat terus sampe wus wong lho ngono. Opo kuwi? Dukasun. Dalu punika sareng-sareng masyarakat Kayen dalam acara hall yang ke-13 ya. Mbah Joyo Arsat Kiai Sarif ugi Nyai Siti Fatimah. Menika katur dumateng Bapak Kiai Agus Salim. Nggih, mengke Jengkar saking Palenggan sak menika sareng-sareng. Oh, ngoten. Nggih no. Pengaosan nggih Bu nggih. Nderekke Pak Yai ya Mas ya. Dadi hiburan kena tontonan sebagai tuntunan. Lah iku awake dhewe sebagai tontonan menghibur mengke Pak Yai kersane kangge tuntunan. Ngoten nggih. Tuntun piye? Maksude iki ngaji ku lho. Oh iya. Nggih. Mengke diaturi mriki. Saniki kok. Lah iya ki ya sepote kok kene, Cok. Oh nggih. Nah, yuk. Katur dumateng Bapak Yai, monggo. Anu Pak panitia nyun tulung lenggahipun. Nah, nggih lengganipun. Mas urung bar lho Mas. Apa nanti ya? Iya teh malah buyar gitu jane. Oh, alah arep gotong kuwi to. Tak kira arep buyar. Walah ngerangkep to. Oh, lha iki lho. Berarti iki engko panitiane ya iki. Pak Lurah. Taplake mbok ganti to, Pak? Iki ora taplak. Iki jilbab. Ketoke jilbabe Mbah Uti mang lho Met iki, mulane digolek. Lah nyala riwi berarti golek iki ya. Walah, masukku kok tipis. Batine komet kurang ajar. Aja mbok unggahno kuwi enek tulisane Cak Yon. Sing iki Abah Yai lho. Nggen kugung. Kowe wis ditawisi. Kae lho kran ning kono tulisi Cak Komet ning kran ngono lho. Aku kadung mlebu kono, Mas. Puweteng. Oke, monggo katur dumateng Bapak Yai. Bapak Agus Salim, monggo. Mugi ilmu agama
Quran Badar sang bangsa sesiaga ngerti ilmu agama ayo ngaji ayo ngaji ayo ngaji tepuk tangannya mana sayang niki soalnya spesial niki ngaji karo pelawak kondang dari Bojonegoro kondang kodok mlebu kandang wis teko jam piro le Halo kula batu asar pun. Bar nyisa. Ngali. Bar ngasar. Ora bar subuh sisan nang gede. Melokno to kursi. Mboten mungkin ketara anak kula sepi no. Lah asline Nggih, Asline ya sepi kok ngono. Wong nek ra ngene iki ya wayangan nek mergo melok ngaji kan ora nek tanggapan. Pun salame riyen nggih, mangke guyon bareng-bareng. Soale niki ngaji nyanten niki, pengajian budaya. Soale bareng-bareng ana pelawak, ana ngajine, nggih to. Niki nuruti jalukane bolo-bolo niki, pun. Wis muga-muga komplit jangkep niki ngaji, ana selawat, ana pelawak, ana sing ngrungokno, ana sing kudanan, ana sing katoke teles. kathah. Nek pas dilunggui kene teles kok yo. Nggih mboten napa-napa. Aku soalé krungu malah lagi medhun kambing. Alah yo alah kathokku teles ora masalah, kok masalin meme ngono. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Para kiai, para alim, para ulama, sedaya para masayih ingkang boten saged mlebet asma setunggal-setunggal milai saking kiai-kiai masjid, para imam masjid, para kiai-kiai musholla, sedaya para pengurus Nahdlatul Ulama, ranting tanfidiyah suriyahipun ingkang estu kula hormati, pejabat pemerintah, dalu menika panjenenganipun Bapak Kades Kayen dalah Bu Kades ingkang kula sampun paring sambutan. Kula nggih nyemak karo turut dalan diriwangi ora adus sedina ramangan sedina moro-moro tetep udan akhirnya terus rawuh. Alhamdulillah. Kanca-kanca perangkat juga kanca-kanca BPD, LPMD, tokoh-tokoh masyarakat ingkang estu kula hormati, panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Hol Mbah Syarif nggih, kalih Nyai sinten niki? Siti Fatimah. Para rawuh, Bapak Ibu hadirin wal hadirat, dulur-dulur sedaya, kanca-kanca grup Mayang Madu yang sangat berbahagia. Dadi iki ana loro lek musike lek komplit JBS Mayang Madu. Nek saiki separo paket Mayang Madu. Makane kok kaget ana kok kae ora ngene. Oh nggih. Kuwi komplit mbiyen JBS. Paket irit niki. Iki paket.
paket pirit piye. Iki menyesuaikan anggaran. Oh iya. Paket hemat kok paket irit piye to kok. Nggih. Paket separuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Lali. Para rawuh hadirin wal hadirat niki sepindah syukur nomor kalih selawat nggih. Nomor 3 tak takok piye kabare do sehat kabeh mboten? Monggo sehat lahir batine. Kok gak amin sing guri? Kasep. Muga-muga sehat lahir batine. Barokah rezekine. Amin. Barokah panenane. Amin. Manak sapi wedhuse. Ngendhok pitike. Meteng mantune. Sing muni amin bantere iki. Pengen diputu. Amin Allahumma. Amin. Pun nomor 3 langsung ngaji niki dalam rangka khol. Jadi khol niku hurufe lek ditulis lek nek cara Indonesia H A U L haul. Niku lek bahasa Arab beda lek. Nek bahasa Arab haul nganggo ha niku maknane ribet. Tapi nek haul setahun. Jadi beda huruf kuwi haul ribet. Tapi nek haul setahun. Lah nek tangga kula niku Ya piye tangga nom sapa? pengucapane sing beda lho. Nggih. Lah wong kok kaul lagi bar tuku motor tuku kulkas ngono iki. Kaul ngono iki. Kuwi malah beda huruf. Beda. Oh beda to. Kuwi kaul, iki haul. Jajal lambene muni haul. Haul. Iso kaya corong ngono to. Mudik yo. Wis padha coronge. Matur nuwun. Nanti haul. Nek haul setahun mulane ndungani niki berarti pendak tahun pisan. Nggih mboten ngekoli. Nah niki bahasa Arabe haul. Tapi lek ditulis Indonesia haul niku artine cara bahasa Arab ribet. Tapi dadi beda wong kadang wong Indonesia yo haul karo haul padha wae. Pokoke ndongakno mbae sing pun kapundhut wis tetep jos. Oh, alhamdulillah. Nang udan-udan kaya ngene nang derese nang sak nek gelem sing teko gak ya jos to. Aku ya mikir iki cara ora nek komet paling ya ora patek akeh wonge cok. Mboten. Oh iki mergo ya rene iki perkara roh munyuk-munyuk loro kuwi. Kethek to kok munyuk. Ya ora apa-apa to arah nderekke Batere bendarane. iki spesial lho kok malah munyuk iki. Ya iya kene munyuk kan nderekke bendarane. Iki bendarane munyuk. Mboten apa? Mboten. Maksudnya teng wingking niku lho. Oh nggih. Monggo, Pak. Terima kasih, Nyok. Nggih, Pak. Biasanya boleh ini tuh. Gak aku gak wani. Biasanya yang dimulai iya nyok terus iya tek. Rawani. Yo ora kok yo. Biasane ngono. Dosa kok. Ngon. Ngekoli penting mergo kirim donga. Luwih-luwih sing dikoli kok dipercaya wong soleh, wong sepuh, wong alim. Oh, niki sumber barokah. Oh, amin Allahumma. Amin. Mulane teng kitab nika dawuhaken dzikrus shalihin kaffaratul lidzunub. Allah. Ibu-ibu aja dalem kaya pengajian kula pas TPK nika ngger ibu-ibu ya ngono. Tak balanane men ra kalah karo cak komet. Ibu-ibu. Kuwi berarti fanku bareng ra penem tok nyok. Ana sing tuwek ya. Kenes Nyengi ra kabrang. Bonteng mriku mawon lho, Mbah. Yalah sapa neh. Untang mlaku rene neh. Lah goleki jilbabe iki lho. Kaya mbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Selali. Dadi wonten dalil niki khol niki tumpuk-tumpuk. Wonten sing saking kitab naminipun Khilyatul Aulia. Ana sing ka kitab hadis naminipun Imam Ad-Dailami. Dadi dua dalil niki sing damel ngekholi. Wong kapan gelem khol niku barokah, wong kapan gelem ngekholi rahmate mudhun. Nah, rahmat niku artine kasih sayang. Wong kok gelem ngekholi mbah sepuh ngeten niki masuk Mbah Yai sinten Sarip nggih dikholi niku rahmate Allah medun, rahmat ki kasih sayang. Nah ning donya ya celik sapa wong sing gak pengen kasih sayang. Nggih. Wong urip kabeh pengen kasih sayang.
Sing di bojo ya pengen disayangi bojo. Berarti ibu-ibu termasuk angsal rahmat. Pegatan kali bojone. Maksudnya piye? Oleh rahmat. Ora Jawa. Sing bojone maune raji Entuk oleh rahmat. ora pegatan. Ora rahmat jeneng wong gak. Pak Yai Entuk dhewe sing ngendikan. berkat. Entuk berkat. Walah bancaan to. Angger ngaji karo pelawake melok ketularan gendeng kok aku. Apa meneh nek ono sitok-tok ijek luwung lagi wonengen kok kiyane ngene. Ha iki kersane stereo. Stereo ngene kok angel men kersane mboten anu Pak Yai adem kan ngeten. Ya karo sampean lagi petuk ki alhamdulillah. Alhamdulillah. Lho Jawa meleh Ora masalah. Mungkin ketoke seneng diudani. Sallallahu Muhammad. Dari Zikrul anbiya minal ibadah wa zikrus salihin kafaratun lidzunub. Allah. Ibu-ibu Ya. Cak Yono. Ya. Bener to ra iki jenenge sapa? Ya. Sapa jenenge kok ya? Sakyon. Cak Yon ya bener. Kleru aku apa nyeluk. Cak Yono. Kopi teko. Nggih. Anu saudute, Kong. Lho. Wah, ngono lama. Kaya matur nuwun. Nek enten jarum super. Lah. Ondike malah milih. Mboten kok. Kula kan ngertos kermenane Pak Yai ngono. Ya kok roh seliraku sayang. Nggih. Apa ki, Mang? Nih, jarum. Balik waras. Asale waras balik waras. Asale ngidul balik ngidul. Kuwi mau jane angin kondur apa angin kuwi lho. Ya saking kersane Allah. Jadi wong lek nyeritakno kenabian itu termasuk dari ibadah. Oh, Bu. Dadi koyok muludan ngibadah, nggih to? Rejepan ngibadah, sawalan Ibadah. mapak poso Ibadah. mapak komet. Gak. Apa aku kok ibadah. Kaya ibadah kong seduluran ki nyambung sanak ki ngibadah. Oh, apa meneh sing disambung wonge kaya ngene. Saking gubuhe para panitia sing ibu-ibu niku. Piye? Walah jenenge. Niku kan Jawa to. Iya. Cuwincing-cincing Mas Komat ya Allah. Lah mungkin lali saking gubuhe nak cincing-cincing entek dhuwur ngono. Terus Walah Mas. Linete. linet Anu apa? kotor ngono lho kan. Rupane piye ta? Coklat. Iki wis diterangno. Udah linet wi. Keduren roke nek incing ta? Iya. Udah linet wi. Apa neon? Paling dibal. Tambah nemen. Pun dibaleni nggih Bu ben ana intine ayo. Zikrul anbiya minal ibadah. Allah. Engko Allah maksudku iki tirokno. Zikrul anbiya minal ibadah. Ayo 1 2 3. Minal ibadah. Pinter-pinter wong kayan ki luar biasa kok. Gek wonge ya glowing-glowing nang pinter ngaji. Tepuk tangan untuk wong kayan. Wis nang kene engko goleng lho. Ya ana ora usah wae. Nggih, anu nuwun sewu iki. Menika kula badhe tanglet. Apa? Masalah kopi niku nggen kula sing pundi? Wah, lah kok nyelo-nyelo. Ora nyelo piye to nggonmu ya jelas ning kono lho aku arep. Lah iki lho ora apa-apa ning kene. Niki kula mawon nggih. Ora masalah. Pahit nggih Pak nggih. Mboten Nggih, pun nggih. ampun. Guyon Pak. Pun kembali ke laptop. Jadi nyeritakno tentang kenabian ibadah. Jadi cara dipahami ngeten Bapak Ibu, ngibadah niku ternyata ora mung salat tok. Muni banter, ra mung salat tok, ra mung poso tok, ra mung kaji tok, ra mung zakat tok. Lho, sapa muni katok-katok ngono. Tok iya. Tok.
Jadi ngibadah niku kathah lek komet. Dadi kaya ngeling-eling Nabi muludan ngibadah. Rejepan nyeritakno Kanjeng Nabi munggah Isra Mi'raj ngibadah. Oh. Lah nek kapan ngekholi niku ngrontokno dosa. Kafaratun lidzunub. Berarti jenengan ngekholi Mbah Sarip ngeten iki otomatis bar ngaji dosane rontok. Nah wong bar ngaji nang dosane rontok wenteng yo. Mulane jenengan delok ngene engko angger bar ngaji mulai kok terus diwekek-wekek ngene-ngene. Berarti kenrengen. Kuwi tandane kenrengen dosane rontok. Alhamdulillah. Zikrul anbiya minal ibadah wa zikrus salihin kafaratul lidzunub wa zikrul mauti shadaqah wa zikrul kubur yuqarribukum ilal jannah. Allah. Eling-eling mati sedekah, eling kuburan merekno akhirat. Lho wong kok gelem ngekholi kok ning kuburan ngeten berarti ngelingno tenggene akhirat, ngedekno swarga. Nah kira-kira jenengan pengen swarga napa neraka? Swarga napa suwalega? Suwalega napa swarga? Kok ana muni sing suwalega men sapa? Komber. Mulane terus dijak ngaji ngeten iki ben oleh swarga. Amin Allahumma. Amin. Kayak selingan sik lek iki mumpung enek musike eman-eman nek ra digawe. Nggih. Ayo. Padang bulan padange kaya rina. Rembulane he sing awe-awe. Muni bareng Bu, ngelingake aja padha turu sore. Ini tak ceritani kanggo sapa mengko sore. Allahumma sing banter sayyidina wa maulana hadadama fi ilmillahi salatan daimatan bijawami mulkillahi. Siap apal kabeh sing mriki apal, mriki apal. Bapak-bapak Mbah Kum teng wingking apal. Oh, semoga-moga barokah kabeh nggih. Sing melok muni muga sehat lahir batin. Ayo, mayang madu padang bulan dados. Gile. Wassalama bi ilmillah bitawami mulkillahi salatan daimatan bitawami mulkillahi. Zaman wis akhir akeh wong domodar manjing jalur ngidul sarwa ngawur dolan limikul. Zaman wis tuwa akeh wong dongoyo wara setan ngulon sarwa ngawur wonten kelakon wonten ondar manjing sarwa ngawur lali mikir ngetan ngulon sarwa ngawur wahon kelakon. Sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Bi'ilmillahi salatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi.
rembulan sing awe-awe Ngelingake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore padange kaya rino sareng Mbak bulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Kaimatan bikawami mulkil langit tepuk tangannya mana? Oh, genten lek saiki sing dhuwur meneng, sing ngisor muni. Sampeyan yo yo ya. Gentenan ki kok grup-grup ki, kene regu A, sing makom regu B, kene regu C, Mbah Kung, bapak-bapak regu D. Oh, sing paling banter untuk hadiah 500. Potong 450. Ya 50 ngono. Karek piro yu? Nah, aku ya hadiahe. Soalnya kadang ngono tenan ana sing banter tenan lah, aku ya tekor to kelangan 500. Hadiahe potongane kok kathah. Nang piye pajak e? Ayo, muni ya. Padang bulan padange kaya rina. Kayen. Kayen kok. Tapi dereng kompak kok niki. Nek baleni kowe yon. Ini nggih. Pak pripun? Walah. Ke padang bulan. Ayo. Padang bulan. Ke padange kaya rina. Nggih, mangke jenengan sing nyauri nggih. Kula sing utang. Padang bulan padange kaya rina. Jas. Kaya wong tutoriale ya. Kowe ngemot apa to ya? Ngemut napa to, Pak? Lah kowe ketok kok sembuk utahno sik ya. Lho, kok diuntahan iki mumpun iki rencana badhe ngene iki kok. saya modele kados ulo. Ayo, padang bulan padange kaya rina. Sebentar yu, rembulane ngelingake aja padha turu sore. Kene tak critani kanggo seba mengko sore. Sholawat Allahumma Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama Daimatan bidawami mulkillahi. Tepuk tangan lagi sayang. Kompak jelas Genten tekor. kene. Awakmu sing tutorial kene. Awakmu sing kene. Bagianmu ka lho. Ayo. Padang bulan padange kaya rina. Apa rene suarane lho? Lah iya. Ket mau modele sabotase nak karo aku. Jenengan nak semakin kompak, heboh pun to kula jamin Pak Yai tekor. 50 apa ra ya kaya bodoh ya. Padang bulan padange kaya rina. Ayo Bu. Pintar. Terus piye? Piye kok Elingake. Kanca ada aja padha turu sore. Tak kene tak critane. Wangel jak nyanyi. Ya awakmu sing ora karuan parake kok. Jak nyanyi angel tak jak nyaur utang lho, Nggo. Antene sing ngarep yangel tapi sing bapak-bapak ayu met. Jajal lho. Alah opo malah nemen kae kok. Jajal bapak-bapak lek. Jajal. Bapak-bapak wih, Pak iki disambung kaya batahe. saking Polsek Bancar iki, Pak. Nggih. Anu mboten nderek mboten napa-napa, Pak. Sing anu. Wedine dibedil telakmu to. Iki anu nggih nderek Bapak gedhi nggih. Sekedhik. Yo melu kabeh. Eh? Kok iso mbok sekedhik tok iki? Padang bulan padange kaya rina. Pak, Ya ampun.
Niku kompak asih cuma saking tebing ngoten lho. Ora masalah, lanjut. Kaya Padang bulan. iya kok petang bulane bar kuwi lho. Ngelingake. Aja padha wis iso kok sok. Kok sing guru ra sambung kaya. Wis sampe nadanem kleru kabeh. Wajah itu kalau sering kena air wudu. Oh, alhamdulillah ndut. Ki engko nek wis garing karek nyelepno, Mas. Ya ampun, padang. Padang bulan padange kaya rina, Pak. Ngono ya kene. Ngelingake empun to Pak mun apal kok. Ngelingake ora iso. Aja padha turu sore. Dadak ngono gak ngono. Kene tak ceritani kanggo sepo mengko sore sareng Allahumma sholli wa salim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adadama isolata kaimatan bidawami mulkillahi. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Kembali ke laptop. Monggo silahkan. Lek Yono ngombe kopi. Nggih. Lek Comet ngombe kopi. nggih. Wis jane sing bener kuwi komet apa comet to? Komet, Pak. Komet. Artine komet ya apa? Mboten enten lha riyen kan anu to, ibu niku sadyan baskom. Lah sing bapak ini kan ider lemet. Nggih, Bu. Lah kula niku masih padha ning Jonegarane ora ngerti kok. Kok iso ana komet iki piye? Kok iso terus tuwenar piye? Piye ceritane piye, Bu? Pendatang lho. Dadi Oh, ya pendatang. nggih. Berarti masuk makhluk langit tuh. Nah, niku Mr. Bean we. mboten mboten asli Bojonegoro. Oh, ngono. Kula kan Spanyol to. Wah. Bapak niku kan bisnisnya kan Spanyol. kue to, kue lemes Wes niku lho. Spanyol modele kaya Lah gagang. ibu niku dodolan baskom. Mula niku komet ngaten. Ngono. Mergo bapake Anu bakulan baskom karo lemet. diarani Komet. Tanggoku kae ya ngono sing bapake bakul apel, ya. ibuke bakul loli. Terus celukane Teguh. kok tak hei Sampean ki nyapa to, Mbak? Wong enek wong nerangno apel karo oli kok wis. Berarti pikirannya wis teko oli. nek komet jelas bapake dodolan apa ki baskom, Kom. buke lemet. Lemet. Disingkat komet. Komet. Lah nek bapake mau tanggonmu mau Bakul apel, Mas. sing bapake bakulan apel. Iya. Terus sing ibuke Bakul oli. disingkat Sapa sing nyingkat duwe anak jenenge Teguh. aduh ra kaprah lho. Lah diparani to ngado ngono kok ya. Jenenge ya padha tugeli. Oh, gua apa malah dadi masalah. Sembong. Ojo kaget lho, Yu. Pokoke sing meteng-meteng dikebuk, metenge dikebuk. Nggih, Ojo tapi kaget. ampun banter-banter mengke nek anake kotak nggih. Ya anak apa pesagi to. Kan dikebuki. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ngekoli sing siji pokoke ngedono rahmate Allah. Semakin jenengan ngekoli para wali niki semakin rahmate Allah dipun andhapaken. Alhamdulillah. Nah, eling kematian sedekah berarti keapiane tumpuk-tumpuk ngekoli niku. Nggih mboten? Nah, gek perek tenggene kuburan masyaallah yuqarribukum ilal jannah marekno swarga. Berarti wong khol niku Bu gelem ra gelem ya mepet karo swarga. Oh. Lah koyo ngeten niki mulih dosane silang kabeh perkara khol. Dijak maca tahlil mulai ngarep la ilaha illallah la ilaha illallah. Ya ning omah ya melok tahlil met. Arang-arang kok, Pak. Lah niku anggere malam Jumat ditahlili kok. Kok met ditahlili? Oh, maksudnya nahlili mbake. Nggih. Nggih, tunggale. Wonten dawuh niki njenengan eling-eling. Sering kula kutip tenggene kitab tipis, Pak. Niki mungkin ingkang pondokan, lare pondok para yai paham niki. Tenggene kitab tipis jenenge kitab Mawaidul Usfuriyah. Apa met? Mete? Kitab apa? Dunung. Alah wong gawe remi kok mari. Astagfirullahaladzim. Sekali-kali buka kitab. Silit pinten to niku? Gua ya
Takok jilid itu ora ning jilitane wong kitabe tipis ngesitok tok sak mene. Takok jilid Satu jilid Napa niku? Mawaidul Usuriyah. Lah, Lah apa? Mas Allah. Kitabe tipis mung setunggal mawon. Kanjeng Nabi lek ndawuh ngeten iki, hebatnya tahlil. Masyaallah dirangke mbek hal jan poh pinoh. Muni banter. Poh pinoh cara mriki napa? Wah pinah dan terus niku kok. Lah kan ya sesuai kahanan tuh. Oh. Ya maksudnya jos-josan kuwi lho. Cara kene kan napa Bu? Sakliyane poh pinoh mriki napa nek ngarani? Ya jos-jis ngoten. Oh ya padha mbek kono ya. Oh iya lah nek sing nom pantes josis lah sing tuwi. Ya padha wae nom tuwa. Kae. Kanjeng Nabi lek ndawuh ngeten teng hadis. Man qala la ilaha illallah maddaha wutimat lahu arba'atu alafi dzambin minal kabair. Ibu-ibu, Ya. bapak-bapak, Pak Inggoy. Lagi. Pak Inggi lho cek lenger-lenger mergo kudanan iki lho. Wis tonggi ora usah pikir nggih, ora masalah. Roto udane roto. Bojonegoro udan, sampai Parengan udan, sampai Jatirogo udan, sampai Ngalor Tugindoro ya udan, sampai mlebu Kayen ya udan, roto kok. Nang tukang tambak niku biasane nggih ning pondok diwarai kok Pak Inggi. Iki lek kapan mendung kok kene ben gak udan rene dijuwuk, diparakno ngulon saged. Nek kulon ra udan. Nah nek kulon udan kok parakno ngulon ya balik. Lah iki kate esuk aku ya melok nyuwuk kok tak parakno ngetan. Lah kok etan udan. Ketoke ngaleh lah kok balik ngajak kancane. Bres. Layak setengah papan kula ngertos riwariwi. Kuwi apa? Lha berarti Mendung suwe-suwean. mendung kok riwariwi. Pas mancing kok buat iki opo ta? Tibake Ya mendung lho riwari. Ya perkara tak balik-balikno kuwi. Nggih, mendung pimpong. Ya ora apa-apa. Udan penting sik ngaji yo ya. Kanjeng Nabi lek dawuh, man qala la ilaha illallah madda wutimat lahu arba'atu alafi dzambin minal kabair. Allah. Sapa wong sing gelem maca tahlil la ilaha illallah pisan tok, maka dihapus dosane 4.000. Lho penake wis ngekholi ngedono rahmat nang gelem maca tahlil la ilaha illallah kerotok ketepok gedebuk-gedebuk 4.000 dosane. Nah lek model sampeyan ngeten iki tak delokkan dosane lho paling wong 500 lho. Dosa 500 perkara ndelok HP niki lho, Mat. HP ngene iki lho. Ting, ndane yo pengen ndelok berita, ndelok pengajian, sponsore kadang ya katokan sak mene-mene kok ting lho. Nggih senengan kula niku. hei Hah? Apa ta? oh coba omongno mending kok screenshot terus kirimno Pak Yai. Ora usah kirimno wong aku kadang ndelok pengajian sponsor ngono iku kliwat malah tak golek kok lho ngono. Iman-iman. Tibake yo nyimpen situsnya malah. Lho, niki dosane wong sing ra iso dihindari jajal. Sing di HP lak ngono, niku dosane mung 500. Lah mbok nggo tahlilan sitok rontok 4.000. Ya sampean berarti kan duwe susuk 3.500. Oh. Duwe susuk. Dosa kaya bakulan ya. Ana susuke ben. Lho niki lho, penake melane nderek para yai ket biyen ngoten senengane khol, senengane kirim donga. Mergo ketoke nyantai tapi pasti. Muni bareng ketoke nyantai tapi Pasti. Nyantai wong ana dagelane bereng, tapi pasti oleh ganjaran wong ana dalile. Alhamdulillah. Ngangger gelem la ilaha illallah, la ilaha illallah 4.000 rontok. Ping 4 karek ngepingno. Muni banter yu. Enggak. Lah niku nek mau Madura lek ya ana malan. Nek tahlil malah mboten lambene tok. Sirah mbek gulu malah Nggih. Wis ora. Tangga kula nggih ngoten. Kok Madura? Nggih. Heeh. Malah sak awak-awake ngeten. Ngeten. Pen. Iya kebangetan kok kuwi kok. Lem duka. Betul usah dipikir nemen-nemen. Nembe waras niku kok. Wene tali lho polai kaya lele digedhik lho. Dadi mang ngene. Lho pancen ya pas pegel lho. Sisan.
lagi waras. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, enake tahlil. Masyaallah niku ternyata dalile nggih wonten. Artine ngekholi sumber barokah, ngekholi ngedono kasih sayang, tur ngrontokno dosa. Alhamdulillah. Amin Allahumma amin. Gek teng tahlil sing diwaca biasane enek selawate to. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mriki ngoten mboten? Ana sing Allahumma sholli ala Muhammad nggih. Niku masyaallah luar biasa cakupane. Kanjeng Nabi nate nggadah dawuh digantungno teng ngene selawat niki. Wong kok janji selawate akeh sing paling mepet Kanjeng Nabi benjing wong sing ngeten niki. Nggih. Masa kaya ngeten iki Cak Komet karo Cak Yono nang bendina ngelawak. Tapi ning omah Allahumma sholli Allahumma sholli Allahumma sholli Allahumma sholli jejer Kanjeng Nabi met. Alhamdulillah. Seneng ora met? Seneng. Kowe kok gak ikhlas men yo mbok sing karo guyu ngono lho. Biasane aku meni seneng met. Seneng. Monggo nek budal riyen ngono ki aku mulane ya rada ragu seneng. Budal dhisik ora apa-apa to engko mapak kanca-kanca ning kono. Mabak kok kira terima tamu kok kaya diendar sakerot. Kaya malah ngawasi awakmu wong loro saya bengi kok gak mentolo ngono. Kok ndlewer kabeh ngono model. Wedak emer apa? Walah jenengan mboten ngerti to Pak Yai. Ngen dandan weteng. Panitia ki nek nyiapno nggon salin ki apik lho. Keramike anyar, temboke ya anyar, rumah anyar kok. Lagi ki dandan ngemper iki. Aku mlebu salin aku metune lho kok kaget geblak-geblak ya. Kenapa? Kaya rase. Putih ya tak. Ora ngono. Kandelen. Ya biasane nek wajah putih kan cara jaman biyen ngedake wedak pon. Pon. Oh. Lah wekmu kok iso ora putih kok kleru kliwon niki Mang Semunggu. Niki ngat. Khat kok ngat. Kembali ke laptop. Kanjeng Nabi lek dawuh, "Aulan nasi fi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalah." Ibu-ibu, Ya. Pak polisi. Oh, Pak Ndan ngono. Ngampun lho Ndan aku sampai kelalen mboten nyebut jenengan nih. Dijagongi ket mang dikawal kok kono lari ra tak sebut cah. Ngapunten Ndan. Ngono polisi nang melok ngaji iki polisi sing ahli swarga. Amin. Amin Allahumma. Amin. Jadi Kanjeng Nabi lek dawuh selawat masyaallah. Sapa wong sing paling mepet Kanjeng Nabi, siapa yang paling banyak selawatnya. Dadi ibadah wajib cukup. Salat 5 waktu, oke. Muni banter 5 waktu, oke. Poso Ramadan, oke. Nek wayah ndek dhuwit kaji, Oke. umroh, Oke. Umroh kaji, Oke. kaji umroh, Oke. Nah kok solawatin jeduk niki lho wong sing kepilih benjing kalih Kanjeng Nabi digoleki ketara. Nah kok sampean rawuh dan salatam ndek ngaji sampean digoleki. Rene yu karo malaikat. Omahmu ndi? Kayen malaikat. Lah kowe wayah pengajian teko. Nggih dugi nika wayah Cak Komet kalih Cak Yono sing ngaji Pak Gus Salim. Dugi ngono malah. Rena. Kayak tini. Kayak apa, Met? Mboten niku. Ramani ndek ngelokno. Tengklong bayarane. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ana tahlile dosane rontok ngekholi rahmate mudhun maca selawat edhek karo Kanjeng Nabi. Dunyane ayem akhirate tentrem. Muni bareng dunyane ayem akhirate Tentrem. Melane terus dikeki lagu le. Iki jajal nek menawa apal sing nyanyi kowe lek jajal. Nggih. Merga do kurang selawat. Merga ndoku. Iya panggang nek awak ya iso ya. Do kurang selawat kok ndoku. Krunguku ndoku. Lah mbok digoreng tak geceke ngene. Astagfirullahaladzim. Iya nyanyi. Mbok gecek piye to kok. Sak pinten e? Oh mergo ndok kok dadi ndok iki lho. Aku ape ambil nada aku meneng kok. Ndoke mang lho. Mergo do kurang selawat. Cocok. Ing akhire uripe ora nikmat gampang
kejegur maksiat uripe dadi tersesat. Bareng-bareng Bu, sing tak jaluk wong kayen. Kayene muni bareng ayo. Sing tak jaluk wong kayen. Hayo padha ngakeno selawat supaya tentrem atine selamat dunya akhirate. Amin Allahumma amin. Sholawat ayo sholawat pinter wong Gusti Allah wae. Pinter sebelah mriki bapak-bapak bareng Pak Inggi, Pak Polisi. Sholawat ayo. Ayo dibimbing, ayo ngantuk nih. Ayo toh Pak sing semangat Pak kok iso. Mosok ya ini kok ngrasakno asam urat. Iku ditapuki bapak-bapak lho iki. Sholawat ayo sholawat. Cocok. Wong Gusti Allah wae. Sholawat. Ayo Pak bareng. Lah ngono lho. Wong malaikat wae sholawat bareng NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati. Niki bener ngeten niki kan pan NKRI ngene no Bu. NKRI Harga mati sholawat sampai taubat sebelum. Ning kono Pak Dan karo Pak Inggi ayo Dan ayo diwarai Dan. NKRI sholawat sampai taubat sebelum mati. Ayo kei musik karo ngombe kopi manyang madu musik dados. Masih bersama Mayang Madunya Indonesia. Sholawat ayo sholawat wong kayen wae maca NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati. NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati. Yo persiapan bareng-bareng ya. Berkata kurang sholawat semangat ing akhire uripe orang nikmat gampang kejegur maksiat uripe dadi tersesat sing tak jalukno kancaku hayo padha ngakeno sholawatmu supaya tentrem atimu selamat dunya akhiratmu. Allahumma shalli ala Muhammad.
wae sholawat sholawat ayo sholawat wong malaikat wae sholawat ayo sholawat wong kayen wae maca NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati NKRI harga sholawat sampai mati taubat sebelum mati. Tepuk tangannya mana lagi sayang? Di lagu komplit niki NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati. Cinta negara Indonesia merdeka Merdeka. Mentanggap Agustusan ya Pak ya. pemanasan kok Nggih lah nggih. muni bareng to yuk merdeka. Awakmu sing ngomando ketoke banter awakmu. Harus lebih semangat karena pahlawan sudah mati-matian membela negara kita. Merdeka! Pasukanmu kono nyapa nggenku, Mbok? Oh iya. Layak Oh iya pasukanmu kono ya, Met. Layak kok Nek wae elek ya ono. Beda no. tapi bening-bening kene lho. Kurane lebu nggih. Mboten kok kula ngenyak niki tuwek-tuwek mboten. Mboten maksudnya mboten. Bening apa? Apa emang apa aku? Merdeka. Oh, iya. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap. Nek suara apa iki mau? Apa? Kaya eko. Awakmu genten kene. Nggih. Pasukanmu. Pasukan saya yang kompak ya. Merdeka! Sing sebelah mriko ngene nderek. Merdeka! Lho pasukanmu bapak-bapakmu. Ya Allah luar biasa, cinta tanah air, cinta Kanjeng Nabi dibuktikan dengan sholawat dan ngaji. Tobat sebelum mati, mergoncen wong gak sempurna, latihan apik ben apik, bareng wong apik ben ketok apik, tobat sebelum mati. Amin Allahumma. Amin. Nek wong apik tok nggih Kanjeng Nabi, mboten nate dosa nggih Nabi. Nek kula jenengan wong biasa, kadang ya apik, kadang ya kadang elek, kadang ya nyapa Bu sampean nek muni elek kok nginguk kene ngono modelmu. Dhewe kan kelompok elek. Ojo nangis to sayang. Mboten no. Yang salah paham. Ya kena apa? Asline ati kula niku Kenapa? malah ringeh-ringeh. Niki menungso sedaya kok. Mangsa kiai kaya napa wong jenenge kiai wong nggih mboten dosa ya gadah, kleru ya gadah, maksiatnya iya. Nah pengajian cara kaya jaman biyen ngoten ya ora patek maksiat, wong sing dihadapi bapak-bapak. Nah mulai selawatan sakniki mboten. Sing ngarepe wedok-wedok kabeh bapak nang pinggir-pinggir. Ada glowing-glowing. Lah ngono ku kiyaine lho. Imane sak kuwate kaya apa ros sing glowing ya ding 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 ngono. Aku ya kok ngono ae. Wis nyarani. Padha no Mas. Ya padha. Mulane wong niku mboten sempurna, nah ditobati lewat maca tahlil, ditobati lewat ngekholi, nggih mboten? Terus maca salat, pun toh sing elek-elek hapus piyambak otomatis. Alhamdulillah. Kita tidak sempurna, kita tidak orang yang baik selalu baik, tapi belajar untuk baik, mudah-mudahan baik. Amin Allahumma. Amin. Pun kembali ke laptop. Allahumma sholli ala Muhammad. Selalu. Tahlil diwaca, selawat diwaca, tasbih diwaca. Merangkane tahlil dienggo khol komplit tok. Muni bareng kum. Ramuni sampean komplit tok muni yuk. Malah kelompok kono sing muni ya. Piye to Komplit ganjarane pirang-pirang lho. Kanjeng Nabi lek dawuh
kalimatani khafifatani 'alal lisan thaqilatani fil mizan. Allah. Ibu-ibu, Ya ya ya. bapak-bapak, Ya. Mbah Kung. Apa ya? Mbah Kung nek jawab gitu. Iya, Cong. Alhamdulillah. Komplit niki ngaji, Pak Polisi ngaji, Pak Inggi ngaji, BPD ngaji, RT RW Ngaji. sing wedok, Ngaji. sing lanang, Ngaji. sing tuwa, Ngaji. sing enom, Ngaji. pelawak, Ngaji. munyu. Kami tuwa. Ngaji. Komplit kebersamaan dalam kebaikan. Amin Allahumma. Amin. Sekali lagi tepuk tangan untuk kaya. Kayen. Perlu di amplos lek ngene iki. Nggih. Luar biasa. Sok-sok ben kowe tekakno neh. Nggih. Pengen melok to ora? Nderekno. Tahun ngarep melok. Nggih. Ketoke kowe kok wis gak eneng. Lho, Lah nggih pas umroh no. Pak ya. kowe kok jek wedi ya? Wedi mati to, Jan? Ngendari kok. Gitu. Ora Ya oleh Allah. wedi. Wong urip ki aja wedi mati, Mes. Siap. Kudu siap, sak wayah-wayah siap. Coba aku rung siap kok. Waduh, ini cek repot ya. Repot piye? Wong jenenge ditimbali wis gelem ra gelem ya budal. Lah aku nak krungu lah, kadang ora. Ora krungu. Oh, Allahumma shalli ala Muhammad. Berari. Kalimatani khafifatani 'alal lisan thaqilatani fil mizan. Allah. Ibu-ibu, Iya. delok jamin dhisik. Los. Nah, aku lali nganggo jam lek biasane nggawa mlane terus nggo HP kan lho jamnya di sini. Kuwi Oh, ana iya. ana alarme anggere nggo krek selesai. Oh. Anggere kan krek Biasane Mungkin gua biasane krek-krek kok betul. gapuk. Bayang kok, Pak. Biasane beto jam Mas Komet. Abah ki beto jam. Ya. Ning Jokadul tahun wingi ki Kok Aku ngedol jam ngono. boten. Ora apa-apa. Bon, tak dol setore rene ya. Lah nggih niku terus di anu utang maratuane Komet niku. Ya ya ya. Ah. Gar. Berarti ana kalimat loro, kan eling-eling ngerangkeane luar biasa niki wong-wong mbah-mbah mbiyen nek ngatur masyaallah. Kalimat loro enteng nang lambe, tapi bobote ngebot-ngeboti timbangan akhirat. Ketoke enteng iki. Mengkaro rasan-rasan lho jabet rasan-rasan yo. Yuk rung kabar apa? Kan jare bojone sak minggat. Iya. Ngapa to, Dok? Mungkin Kok mat kok, Dok? wis api-api ngono so malah. Ya ora apa-apa to mengenang Pokoknya nek masa saya lalu. omongane ibu-ibu ki nek saya cilik, kuwi saya mandi nek rasan-rasan. Ya ora bisa. Alah kuwi lho lagi siri. Ngono. Ora lambemu dhewe Bu ora Alah, sing ngono kuwi. kok. apa nang anggere wayah wis goreng-goreng kene wong digawe. Sampai mau milane dicampur karo soto. Nali ya dikira Mas Aku. Ya Allah, luar biasane Islam lek. Kalimat loro ya enteng nang lambe. Napa Awak lek niku? maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ayo muni ya. Subhanallah. Alhamdulillah. Weh, wabi kamdi. Wa bihamdi. Subhanallah. Subhanallah. Il azim. Ya Allah. Wah, lucune bocah kuwi. Ngaji to aja ikrok siji metu ya. Mari sumuk lho. Maksud iki terus nih ngajine kok sumuk. Subhanallah. Wa bihamdi. Subhanallah. Subhanallah. Il azim. Kalimat loro enteng tapi ngebot-ngeboti timbangan akhirat. Rangkaian hol, rangkaian tahlil. Kok do melok kabeh sok ben tentang akhirat abot apike. Amin Allahumma Amin. Nah sing rawuh mbah-mbah sedaya bapak ibu sok ben teng mriku ditimbang teng akhirat antara apik karo elek, kiwa karo tengen. Mergo melok maca tasbih gelek.
Mulane sampai wonten keterangan tapi mboten patek sahih. Somben teng akhir iki goleki jurusan swarga karo neraka pun ketok. Angger sing urut swarga niku nyentinge rada nyenting nengen. Mergo timbangane abot tengen. Kuwi sok mben, ora kok saiki terus ngene nirik-nirik ya ora. Sok mben, Met. Nggih. Kowe iki ketoke ra patek percaya entek. Heh. Dawuhe Abah iki mbok ya Nyiring nengen ngeten. Miringe nengen. Nggih. swarga nek nengen ki swarga dilengen anggeren wong wedok kok nyiring nengen ngene. Berarti swarga rabien. Oh ya ono. Apa wani ndek ngono? Kuwi tang semper kaya ngene. Lah tapi nek ngiwa aja kuwi neraka nek sempere nengen rabia. Oh. Mulane ngene iki kala-kala apalno dalile. Sesuk mbok nglawak. Tak Nggih. latih kowe muni Zal. Nggih. Kalimatani. Ayo Mbah Yon. Ya Allah. Kalimantani. Kalimatani nyopo Kalimantani miring. Kali- Matane ora melok-melok. Kalimatani. Kalimatani. Mangap sik, mangap. Mangap. Malam bene. Ini tak doni sik. Lho lho. Iya enak. Mesra. Modele angel. Ya cara mbiyen kan ngono, anggere ngaji ra iso-iso kan dikon mangap karo Kiai Nudu. Wah, mulai. Dahsyat. Ayo, Kalimatani. Kalimatani. Jos. Matur nuwun. Suneng aku. Kalimatani. Suneng aku. Kalimatani. Seneng aku. Sik. Ngono tok ae aku ya iso. Lah apa iso angel lho kuwi. Kalimatani. 50.000 ser. Kalimatane. Angger iso pokoke 50.000. Kowe iso penak 50.000. Ngaku Nggih. iki biasane anu lho. Lho, celononan lah kowe iki mbok anggap ora katokan lho ngamene. Kanggo shot. Apa enek wong shot. Apa to? Nah Pak Yai biasane nganggo shot. nganggo shot piye? Shot apa Pak niku? Shot. Ora kok perkara shot niku ngono. Nah, Aku apa ape budal to ya. Nggih. Cepet-cepetan golek katok. Lah kok 3 dina udan ora ana sing garing. Iki celanane bojoku tak sileh. Lah ya ngisor dhewe kok tulisane BB. Wah, yo. Lah sementing katokan. Nggih. Wong aku lali pengajian rek katokan angin buantar melebat terus sampe wus wong lho ngono. Opo kuwi? Dukasun. Muni dokasen. Sapa ngomong? Lah kuwi mau. 50.000 iso Kalimatani 50 sisan. Nah, Ya genten kowe. Kalimatani. Iya. iso apa ora? Iso ta Kalimatani ya? 50. Kalimatani. Kleru. Kene kono gak padha. Kuwi perasaan yo Kalimatani lho. Kleru. Saya bener ki kaya aku mau lho. Ngono kene. Iya ta. Kalimatani. Iya. Kalimatani. Kleru. Ra iso wae. Tak ijolno sapa nak kleru kita? Kalimatani. Kalimatani. Tak kae ngesakno. 50. Matur nuwun, Pak. Tangin tung. Gonanku utuh. Utuh. 50.000 ya utuh mulus si anyar. Lah dijembeng adem rono. Kuwi Kok gak padha to, Mas? ora padha. Kuwi tambalan ya. Ora kok tambalan kowe ngerti asli apa ora? Kuwi Mboten. asli bedane ini lho. Kacamatane iki anggere diteblek kok ora pecah asli. Asli. Jajal lho. Cekel cek. Iki diteplek plek ngono. Lho, pecah apa ora? Aduh melantar, Pak. Ora palsu. Palsu. Oh, medit. Nek kan asli. Timbilen lho jenengan. Kadung di jaluk neh. Mbah, niki mungkin kangge jenengan. Pun negeriku mawon. Ora kek ngono kek ancang-ancang. Ora apa-apa. Pun kembali ke laptop. Musholala Muhammad. Nggih, didelok jame karek saiki. Kek selingan sik engko sak tem maneh terus ndonga. Pas niki. Oh, lagu baru. He he he. Lho ngrusak nadanyo. Lho, sing pinu lambene medhe sik. Keduren. Mangap.
Tak idoni. Iki nek Mbah Yayi ngidonan to. Lah wong pelawak loro ra iso kabeh. Kita cilikane yo nakal padhae. Ya ora mungkin kok Gus kok nakal yo bedis to. Lah nek sekolah STM kok. Iya nemen padha. Keduren. Keduren. Nada sak karepem, Met. Ayo sing paling penak tokno. Walah yo. Iso apa ora? Enggak. Ora iso sombong. Niku kentengan niku. Kula paling gak nadane. Gak wonten iki. Iya, jajan tok pisanan mau sik. Dure. Nada standar. Awakmu kayak contoh sing paling enak ta yo. Sakmene lho, Met. Delok melet to, melet. Ah, wedoni. Ora melet to. Mama, iya. Iya yo nganggo nadane wong-wong. Nadane malah kendengan. Ayo kene jal ayo bareng-bareng Bu nggih. Pinter. Sing betah melek pokoke muga-muga rezekine akeh. Apa meneh ngene iki biasane anggere ngiso lawatan tangane kon ngangkat ngene. Yang mau ngangkat tangan mudah-mudahan iso tuku gelang anyar. Langsung ora melok ngangkat ya tukune bekas terus. Karet pisan. Guyon ya, Bang. Ayo. Lebih keras. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atakama bi'illah sholatan daimatan bidawami mulkil Awas. Dimulai awal lahir sak musike, ayo njajal ben sambah sehat yo tangane diangkat koyo mau. Allahumma. Ngene, ayo diangkat kabeh. Mbah lho angger sing gak melok engko sesuk nek ilang tangane mbah lho ya. Mboten mbah guyon nggih, guyon mawon, mboten napa-napa. Sing kuat yo melok ora masalah. Ayo. GPS kok. Ya ampun. Niki sing rego 500. Niki sing ngirit tak GPS. Kali aku. Mayang madu. Dados. Ayo, bareng-bareng. semangat Terus sampai kemeringat dan sehat lahir batin nih. iwak bandeng ana iwak sepat percuma ganteng ora iwak hiu tacahe papat percuma ayu Allahumma sareng monggo sayyidina wa maulana Muhammadin atadama sholatan bika wa min mulkillahi
Krati-krati dinggo lawang dinggo lemari dasar wong kok sregep ngaji selamat donya sampai mati selamat donya sampai mati Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Adama Bismillah Bismillah Ibadah Bila wa mulkil tepuk tangan lagi sayang. Kembali ke laptop, kembali ngaji, ngaos, kembali ngaji. Karek kono. Lha kira apa kok sair siirane mang lho penak. Iwak bandeng kuwi dudu iwak lele. Apa kuwi? Ayo. Percuma ganteng ra tau salat le. Mosok nadane ngono. Lah ngutak lene. Jajal baleni nek, baleni lek yon, ayo. Iwak bandeng dudu iwak lele. Percuma ganteng ra tau salat le. Rak balik kuwi nek. Mangga pancet ngono ae. Nang pinter golek le. Ngono wis nggo golek dhuwit. Met. Oh lah Pak. Lho. Ngono yo mbok padoni to. Ndang muni nggih. Komunikatif kok dadi. Nek kagem jenengan, Bu. Banyu bening ning epek-epek. Raine glowing sikile. Tepuk tangan. Wah, meletek sedaya. Ngenyek. Meletek kok bangga. Upama dadi ibu tak bualang sandal tenan. Oh, enggak kono kan cinta sama aku. Yuh. Kaya turu gembak. Lah lho sing coklat pinggir ki kas mau wasno aku tapi gak abet-abet gak ero. Gayane kaya yes. Yes no. Yes-yesan. Iki apa kok malah teko kono neh to? Iya, ngaji, Mon. Tak teruse terakhir wis jam 12 lho. Pokoke batas waktune kan jam 12 oleh. Ayo dibari ya, Pak. Ayo. Iki wis mebar karek 15 menit, Pak. Terakhir. Ayo di rangkaian khol niki ana tahlil, sholawat, tasbih luar biasa, ketambahan Quran. Lah kok Quran biasane identik maca Yasin. Nggih mboten? Lo dikabari kali Pak Inggi wingi kali Mbah Nawawi jenuh. Nggih mboten? Wis bar maca Yasin karo Mbah Nawawi. Mergo apa dibarno sakniki acarane padhet to ana kang komet bering. Nggo kesuwen Mbah Nawawi ndek wingi. Lho nggih mboten? Berarti rangkaiane jenengan ki poh pinoh tenan. Cara Jonegoro poh Pinoh. Jos jis kok jos gandos bering. Jos Jis gandos. Kan Kanjeng Nabi lek dawuh niku teng hadis niku penting hadise sahih. Iqra'u Yasin ala mautakum. Allah. Ibu-ibu. Ya. Hadroh. Banter. Kleru sebut nama. Alhamdulillah. Iqra'u Yasin ala mautakum. Lho sing perintah Kanjeng Nabi. Masya Allah berarti maca Yasin ki ra sembarangan nggih. Sing perintah ora mung Pak Inggi, sing perintah ora mung presiden tapi langsung Kanjeng Nabi.
Maca subhanallah, Mbah. Subhan. Alhamdulillah. Nggih, maca Yasin perintah Nabi jenengan praktekno ndek wingi luar biasa. Berarti rangkaian khol iki jan rangkaian swarga. Tok. Oh, muni banter swarga. Tok. Akhirat. Tok. Ganjaran. Tok. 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 Amin Allahumma. Amin. Nomor loro eling-eling tak tumpukno hadise niki. Iqra'ul Qur'an wa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Allah maca awakmu kabeh ing Al-Qur'an, merga Qur'an sing diwaca bakal teka nang dina kiamat maringi pertolongan karo sing maca. Amin Allahumma amin. Lah ngono kadang ana lah kula mboten saged maca Pak, ngrungokno. Lho, sae napa mboten? Lah mboten saged ngrungokno Pak, mergo kuping gak patek krungu. Anggere nek wong maca Quran kirim semangka. Sae napa awon? Awon napa sae? Sae napa awon? Awon napa sae? Pun monggo diberangkatne. Lanjut ya. Lah biasanya anggere ngono ki terus berangkatno. Sae napa awon? Awon apa sae? Kaya sampean umpama awakmu dipamitno. Komet niki awon apa sae? Ah mboten positif sae. Sae dewi. Ono positife wae ngono. Nggih no, positif. Sing gurine ora ngandel ngono. Ora ndul ya wis. Jadi penake Allah maca Quran, maca Yasin perintah Kanjeng Nabi dengan nggo rangkaian hal berarti kebaikan yang amat sangat luar biasa. Mumpung ki gek nek ya mapak poso, nggih mboten. Ayo bareng-bareng langgare ramekno masjite. Banter yuk langgare ramekno masjite, ramekno omahe, ramekno damel maca Quran. Amin Allahumma amin. Nenek gak iso kirim semangka. Yo aku pengen ndarus ora iso kok. Enten aku bagianku kirim semangka. Terno nang langgar. Semangka dipangan wong maca Quran met. Najan wonge sing kirim ora iso maca. Sok mben ning akhirat jane ya gepuki malaikat ning neraka. Tapi ditulung karo semangkane. Semangkane teko met gluduk. Malaikat takok, "Sapa kon?" "Semangka." Iku nek semangkane saiki ya ora iso gluduk-gluduk lho, Pak. Lha piye? Ya bek ngono. Jadi perkara kirim mergo jaminane sing mangan wong maca Quran senajan wonge sing kirim gak iso maca. Lho penak no mboten kira-kira yo enak. Dadi sing ndarus ya ndarus, sing maca ya maca, sing ngatamno ya ngatamno, sing gak iso kirim jaminan. Amin Allahumma amin. Diterno, koleke diterno, gedang gorenge terno. Ya yo tak sumbangno wong sing maca Quran, sok ben-ben oleh ganjarane. Lah iki gak melok maca ora iso, tiwas diguyut tas cilik ra maca kok. Kolek gulone sing asli. Aja kei sari manis, ngesakno wong kirim wong darun nang kolek gula sari manis. Ora sida ndarus, dhuwur watuk, ngisor ngentut. Men sari manis ya met, dhuwur watuk ngisor ngentut. Dadi ora bar lan jaro kuprut. Iya, lengkap lho kuwi. Jadi kei sing enak sak enak-enake niat hormat Quran. Alhamdulillah. Dalu niki diawali nggo kirim donga Mbah Sarip. Masyaallah, muga-muga wong kahayan kabeh sing do rawuh mirengaken kabeh kelompok swarga. Amin Allahumma. Pun jam pas jam 12. Piye? Nek jek kurangen tak imboi sak lagu, nek wis ora langsung donga. Kurangen. Piye, Met? Subuh ya nek tayub ya. Oh entek subuh. Jek kurang ngendari kok mlane jane iki padahal ki jam 12 ngene iki ibarat tanggapan ngono wis ngaleh dina. Lah nggih rong momen niki lho nggih mboten maitu wong Pak Yaine nggih ganteng, dagelane ya bagus. Dadi enak. Gak percaya. Nggih lho yu. Wong tanggal piro ndek mangle pengajian iki to? Tanggal 12. Sakniki iki wis Jumat tok tanggal 13. Pengajian rong dina. Nderek 13 sakniki. Melok 13, pengajian rong dina awak dhewe iki. Nggih, Pak, tambahi, Pak.
Mboten nak guyon nak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Boleh di. Najan karo gegojekan tapi dalile enek. Muga-muga ditampi nggih. Ayo kayak selingan yuk. Seluku betoke si Rama menyang Solo oleh payung. Bandar kelompok kene meneng, kelompok kene seluku. Sing gayer-gayer. Si Rama menyang Solo oleh payung. Oh, wis cocok wis langsung dinyanyekno bar iki ndonga cak komen cak. Nggih. Soale wis perpindahan waktu, perpindahan tanggal.